Wis kebaco tambiar remuk sing ning ati. Apa ngene iki sing jenenge korban janji? Wis sambiar aku kutu kepiye, metu ngendi supaya ketemu kowe? Tak njaluk penonton iki. Wis kepacot ambyar remuk sing ning ati. Apa ngene iki sing jenenge korban banci? Jadi wis ambyar aku kudu kepiye? Elah totone penontonnya mendem. Sing kedua wis kebacut ambyar tresnaku kesasar. Ayo ayo. Sing kedua totone penontonnya mendem. Eh Mas. Sing kedua Mas. Wis kebacut ambyar tresnaku kesasar. Seneng karo kowe salah gonku milik kamar pacar pacar pacare wis sembyar loro sing tarasake kowe teko ninggalke aku ning kene wae ora masalah. Luar biasa, terima kasih sobat ambyare, tangane dhuwur kabeh. Wis kepacot ambyar remuk sing ning ati. Apa ngene iki sing jenenge korban janji? Wis sambyar aku kutu kepiye, kowe lunga ninggalke aku ning kene. Ada Lilin Herlina.
Mosing ra